Loh, yang tadi foto toh. Anjing ngaturaken wilujeng dalu wonten dari Polsek juga ngaturaken wilujeng dalu Bapak. Nggih niki ngaturaken wilujeng dalu kagem Bos Gedhuk Sadewa. Pak Sutarno. Oh, nggih Pak Sutarno. Anjing ngaturaken wilujeng dalu. Niki ugi wonten Pak Tejo sayang. Kali sinten Pak Tejo? Dewekan kendel nggih. Lan Mbak Wita, Mbak Daryono, Mbak Billy. Anjing ngaturaken wilujeng rawuh. Niki ugi wonten ternyata Mas Lutfi di sini tuh. Ada apa Mbak Arom? Ada Mas Rudi MC. Oh. Yang punya ternyata rumahnya di depan panggung. Ya Bu Kadus. Mas Rudi nggih yang punya RDS Music Entertainment nggih. Mugi-mugi laris nggih Mas Rudi. Amin. Amin nyong dijeb. Iya mesti. Iya. Kudune. Niki wonten ora kondang. Lah kae sing jenengi donat. Oh, Takoni kae. Silakan Mbak disapa dong, ora kondang. Mbak Nova halus banget kok. Orang seneng dikasari sih. Apa ya? Niki enten pamundutan Mbak Arom lali janjine saking Bapak Slamet. Anji niki ugi wonten pamundutan saking Mas Rudi, wonten Puspitonolo. Terus wau wonten Cinta Merah Jambu Pak RW. Buat Bu RW mungkin lagunya ya. Cinta Merah Jambu sing abang-abang kok Bu RW pada karo nyong berarti. Nek ora siapa? Mama Anas juga Puspitanala Anji. Niki jan yo Allah madeng ngene kabeh ya Pak Bu, sami sehat Pak Bu? Alhamdulillah rame nggih. Rame pol. Berarti niki napa rin monggo? Niku lali janjine sampun paring niku. Nah, jan. Pak sinten iki? Pak Slamet niku. Pundi Pak Slamet? lali janjine. Ah Pak Slamet niki seniki berarti nggih. Terima kasih ya. Badhe joget niku kados. Badhe joget? Napa badhe nambahi? Oh mboten nggih. Nggih seniki berarti nggih Pak. Yang konek diwai tak dumna tenang bae. Monggo manten lali janjine nggih. Digarap cok. Yo. Monggo Pak Slamet. Yo. Mas Haris Tarya Mas. Komandan Kodirun Wilujeng Dalu. Pak Warsono Wilujeng Dalu. Mas Ferry Kingwan Wilujeng Dalu. Gimaliwa. Ya. Mas Rudi. Rais Srambales. Pripun Pak Slamet arep nambahi? Mboten. Mbok wong wis kaiki-kaiki kathok jeruk arep nambahi. Nambahi pegawean, Mbok. Lanjut mboten Pak Slamet? Lanjut. Siap. Sepira Mas? Pancen pada kayak gue kok. Sing urgent di sing urgent. Sepira Mas urgent?
Asik. Janjani kowe ning ngendi gelar kadamu Nyutriani aku Mas Wahyu Swarga Lokal Sampun nggih, lunas niki. Alhamdulillah nggih sampun. Monggo Mas Lutfi. Mbak Arum, Mbak Nova, semoga pinteran